teks buat RD Audio Sound HVS Multimedia streaming video syuting. Hingga aku hatimu jembar, orang nundur anggun menandur, besaro aku kagau luntur. Hatimu kuli kuwate, kuli wesi, saka apa hatimu kuli ngati jejak, senadyan iki tresnaku ya monggo kowe ikhlas istiramu dadi jodohku mung sewu siji wong kaya kowe ra bakal sia-sia muga aku ro kowe iso tekan salawase. What's